Majelis menika supaya kula lan panjenengan saged usul saged nglaksanakaken perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Salah satu dari cara kita untuk mendekatkan diri atau salah satu dari perintah Gusti Allah nggih menika taklim wa ta'allum, belajar mengajar. Belajar mengajar niku toreko sing paling dhuwur. Sampai Abu Dzar mengatakan mangkola anna thalabal ilmi laisa bijihadin faqad mangkola anna thalabal ilmi faqad naqasa fi fahmihi faqad naqasa fi fahmihi man qala anna talabal ilmi laisa bijihadin faqad naqasa aqluhu fi fahmi ta'limil ta'allumil ilmi. Siapa saja yang mengatakan bahwa mencari ilmu itu bukan termasuk jihad fisabilillah, maka orang tersebut dianggap gagal di dalam pemahaman. Kenapa bahwa talabul ilmi niku termasuk diarani jihad, bahkan pahalanya melebihi daripada jihad, pahalanya lebih besar dibandingkan sholat poso selama 60 tahun. Tafakkur sa'atin khairun min ibadati tis'ina sanah. Dadi wong ngaji, wong golek ilmu niku ganjarane berlipat melebihi daripada wong salat, wong poso selama 60 tahun. Loh, kok penak temen? Ada apa? Karena golek ilmu niku termasuk ibadah ingkang mutaaddi. Lek salat poso ingkang qasir. Maksude piye? Golek ilmu ngaji niku ibadah sing manfaatnya tidak terbatas pada pribadi tapi mbrentek dhateng wong liya. Lek poso salat niku ibadah sing ganjarane hanya pribadi. Lah cara hitungan panjenengan ibadah ngaji sak jam lebih baik daripada 1 tahun. Iki lek kita purun kalkulasi belum gelem ngijil. Sakniki 1 tahun niku pirang dino. Kalau kita lihat 1 tahun 360 hari. Berarti lek 10 tahun 3060 hari. Sekali sing adadiah mawon. Kayak adadiah niku 360, nek Komariah 355. Nah, 360 niku 10 tahun 3600. 3600 lek 30 tahun. Lek 30 tahun niku berarti 11.600 dino. Nggih. 800 hari, 10 tahun 10.800 hari. Jadi bukan 10.800 hari. Lalu 60 tahun berarti 21 hari, 21.000 hari punjul 600. Gitu. Masya Allah, 1 tahun itu kurang 600 dino. Awak iku wis entek pira sekarang ngitung ngoten mawon.
Lah niku lek panjenengan mulang to ngaji sak jam. Katakan iso maca Fatihah sak jam. Terus diulangno nang wong, diulangno nang wong. Kok sampai tertular 1.000 orang. Lah 1.000 orang terus orang 1.000 niku setiap hari maca Fatihah ping 17. Rono sing wajib maca Fatihah niku setiap hari ping 17. Berarti panjenengan padha karo maca Fatihah per hari 17 atau 1.700. Nah gitu. Lek 1.000 berarti padha karo maca ping 17 17.000. Lho lek 17.000 rong dina tok niku pun dadal gunan. Lek wau 21.000 ku 20.000 21.600 dina. Lah iki mulang wong 1.000. Panjenengan mulang Fatihah wong sampai 1.000 niku 2 hari niku wis lunas. 2 hari wis 34.000 lho niki lho. Keistimewaane tiang mulang, tiang golek ilmu. Karena mulang kuwi umuran ora iso ora golek ilmu. Niku keistimewaane. Akan tetapi tidak semuanya orang dituntut golek ilmu terus mulang. Karena kagian sing mulang kene sing diulang. Nggih. Namun Allah Ta'ala dengan hakimnya, dengan kebijakannya menjadikan kemampuan manusia, kebakatan manusia berbeda-beda, memberi warid, memberi cahaya di dalam manusia berbeda-beda. Di sini Allah Ta'ala memerintahkan datang kula lan panjenengan semuanya fokus masuk mlebu datang Gusti Allah. Teko nang Gusti Allah, berangkat nang Gusti Allah sesuai dengan jalannya. Dengan prinsip dawuh Allah, la tadkhulu min babin wahidin, la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin wadkhulu min abwabin mutafarriqah. Wila teko nang pangeran aja liwat satu jalur. Aja liwat satu jalan, tapi lewatlah berbagai macam jalan, berbeda-beda jalan, tapi tetap tujuannya satu. Apapun makanannya, mbuh soto, mbuh rawon, mbuh sego pecel, tetap minumannya satu, yaitu teh botol. Apapun pekerjaanmu, apapun profesimu, apapun tugasmu, tujuannya hanya satu, yaitu nglakoni perintahe Gusti Allah. Makanya Syekh Athaillah dawuhaken tanawwa'at ajnasul a'mal, jenisi amal, jenisi penggawian, jenisi profesi. Ini kali Gusti Allah tidak dijadikan beraneka ragam macam. Dijadikan berbeda-beda antaranya satu dengan yang lain. Kenapa litanawu iwaridatil ahwal? Karena kondisi ini menungso niku beda-beda, tapi tujuane padha, kebutuhane padha. Kebutuhan manusia hidup di dunia secara global, secara makro niku ada 3 macam. Lek asline nggih kesane namung urusan dunya lan urusan akhirat. Lek asline nggih urusan akhirat mawon, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Juga didhawuhna kali Gusti Allah,
walaqad wassaynal ladzina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Walaqad wassayna lan demi yakti teman-teman perintah sapa ingsun alladzina utul kitaba min qablikum pada orang-orang yang kuberi, yang saya kasih, saya turuni kitab dari golongan umat-umat sadurunge sira Muhammad. Wa iyyakum lan kepada semua kamu umat Muhammad. Kon napa? Perintah napa? Anittaqullah, gur perintah nang pangeran. Kongkon lakoni perintah dalam masalah urusan nyambut gawe. Kon lakoni perintah dalam urusan bisnis. Kon lakoni perintah pangeran dalam urusan ibadah maghdoh. Kon lakoni perintah wedya nang Gusti Allah dalam urusan anak. Wedya nang Gusti Allah dalam urusan warisan. Wedya Gusti Allah dalam urusan tetanggan. Wedya nang Gusti Allah dalam urusan rumah tangga. Wedya nang Gusti Allah dalam urusan organisasi. Wedya Gusti Allah dalam urusan takmir masjid dan lain sebagainya. Itu intine anittaqullah, kon wedi nang Gusti Allah. Wis. Lah memang tujuan mek siji kon wedi nang pangeran, nglakoni perintah Gusti Allah, ngedohi larangan niku sing urusan akhirat. Akan tetapi manusia bisa disebut dengan manusia itu karena masih bisa melakukan ibadah untuk menambah amal, niku masih hubungan, masih tersusun dari dua unsur, jiwa lan raga, jasad lan roh. Sedangkan jasad ini tempatnya ana dunya. Nggih niku alamul mulki, alam nyata. Alam nyata niku alam sing ketok, kula lan panjenengan ana dunya. Ndak mungkin kula lan panjenengan teka nang akhirat tanpa melewati dunya. Ora iso tiyang niku teka langsung ke akhirat lek ora liwat dunya. Makanya dengan bagaimanapun terpaksa Nabi Adam ya harus supaya iso tangga akhirat malih ya ditokno nang dunya. Kenapa? Karena dunya niku termasuk menjadi mazra'atul akhirat. Dunia niki menjadi tanah ladang akhirat. Siapa yang tidak mau menanam di tanah ladang tidak akan pernah panen. Siapa yang menanam padi di dalam tanah ladang sudah otomatis akan cukul rumput-rumput. Siapa yang menanam rumput tidak akan pernah tumbuh padi. Sapa sing nandur akhirat dunya mesti katut, nandur dunya akhirat ora katut. Mulane ora usah nandur suket otomatis cukul dhewe. Tapi nandur pari. Cak suket cukul. Tapi lek sampean nandur suket pari ora bakal cukul. Wis. Dunia niku menjadi mazra'atul akhirat, tanah ladang akhirat bagi orang yang mengendaki, yang menginginkan, yang menjadikan dunia sebagai tanah ladang akhirat, bukan ghayatul uswa, bukan tujuan pokok, bukan tempat menetap, bukan tempat domisili, bukan tujuan akhir. Kalau tujuan akhir ya na'udzubillah. Lah, karena dunia mazra'atul akhirat, siapapun tidak bisa pergi ke dunia, ke akhirat tanpa melewati dunia. Tapi sapa wong di dunia tok ora gelem mlaku nang akhirat ora bakal teko.
Apa maneh balik-balik istirahat ya ora bakal teko. Untuk hidup nang dunya kebutuhane menungso niku teringkas dalam 3 hal. Siji, kebutuhan pokok. Artinya kebutuhan pokok itu ndak akan pernah bisa hidup tanpa itu. Itu namanya pokok. Ora iso urip tanpa adanya hal tersebut. Itu jenenge pokok. Nomor loro, kebutuhan muhayyi'ah, penyupli, penyedia. Sing nomor 3 mutamimah. Diniku penyempurna. Sing tujuan pokok di dunia niku ono 4. Enggak bisa tidak. Apa 4 niku? Siji, pangan, luru, sandang, 3, papan, 4, pengaturan. Siasah pengaturan. Pemerintah. Sapa wonge kabeh niku ora iso urip lek krana menungso. Menungso ora iso urip lek ora enek pangan. Mbah kiai atau menteri, tukang babat jamen, tukang amen lan presiden sing ora enek pangkat sak dhuwure kejaba kethu. Baik bakul tomat, Pak Camat dan pejabat. Semuanya niki butuh mangan. Lek ora mangan lemes. Mulane tentara yang siap mati gak siap luwe perlu disegani, gak disegani kaliran. Nah niki kabeh. Mungkin maksud kiai barang niku nggih ngoten, butuh disegani. Enggak disegani kaliran. Nggih, presiden niku ya ngono. Hidupnya ketergantungan dengan mangkok. Ora disuruh karo mangkok lemes. Wis ora iso apa-apa. Wis. Ana wong mangan tok, ya ora iso urip lek ora duwe papan. Ya butuh papan. Ate turun ndek endi lek ora ndek papan. Duwe papan terus krana menungso niku didadekno makhluk sing vulgar. Vulgar. Artinya ndak punya pakaian sama sekali, moko butuh pakaian. Gak digawini pakaian. Mergo gara-gara Mbah Nabi Adam mundut buah huldi atau gandum yang disebut dengan buah huldi, terus akhirnya mantun dahar fa'akala fabadat lahuma sau'atuma, akhir ketok sau'ahnya. Fatafiqa yaksifani alaihima min waraqil jannah. Terus perlu ditutupi dengan daun-daun yang ada di surga. Di dunia pun juga harus butuh tutup. Namung menungso tok. Wedhus gak butuh pakaian mergo tertutup. Gak pernah metu kejaba waktu hajat saja. Pitik ya ora perlu pakaian, wis dikai kemul anget terus hanune ya ora tau ketok. Panjenengan roh pelanangane pitik lanang. Ora tau roh. Semuanya mulane gak butuh pakaian, tapi menungso butuh pakaian. Lah Gusti Allah ndadekno kebakatan manusia, kesibukan manusia beda-beda. Enek sing ngurusi panganan, iso nang sawah, iso nandur pari, tapi ora iso gawe arit, ora iso gawe selepan, ora iso gawe pacul karena harus nang sawah terus. Maka membutuhkan muhayyi'ah, penyupli, tukang gawe pacul, yeniku pandi. Petani selalu nang sawah gak kober gawe omah, butuh tukang.
Tukang nggak bisa bikin rumah tanpa duwe geraji, duwe patuk, duwe pasrah. Dan mereka tidak bisa bikin sing iso nggawe pasrah, gawe geraji, gawe patuk, gawe tatah, itu adalah pandi. Maka pandi sebagai penyuplai. Ajal pinter nukang tapi ora duwe geraji, ora duwe tatah, ora duwe patuk, pokayune dikreketi, ya ora iso. Lajeng sing tukang niki mboten kober nang sawah, mergo harus gawe kayu omah gak iso nang sawah. Mongko tukang niku panggah mangane yo sego, perlu disegani. Padahal ora tau nang sawah. Senajan ora tau nang sawah niku perlu disegani. Mulane tiyang-tiyang sing ora gelem nang sawah niku, walah aja ngenyek wong tukang nang sawah. Kuwi gak disegani karo tukang sawah ya. Kaliren. Nggih, kaliren. Nomor 3 tukang jahit. Tukang gawe kain. Lah tukang gawe kain niki ya butuh alat tenun. Alat tenun niku ya butuh kayu, berarti melibatkan tukang. Butuh paku, iku ya butuh patuk, butuh apa ya melibatkan tukang pandi, tukang gawe besi. Lah sing tukang gawe niki nggih butuh nang pertanian nandur kapuk lan sapanunggalane alat untuk mecah kapuk barang niki ya butuh pandi. Masing-masing ini tidak bisa untuk melayani, untuk bekerja yang lain. Mampune sing tukang gawe tenun ya gawe tenun, nek kon nukang ya ora iso. Kongkon nang sawah ya enggak sempat. Akhirnya butuh penukaran. Butuh penukaran. Giniku butuh pasar yang bisa menyembadani segala kebutuhan. Sing tani ternyata butuh arit, lah niku kebingungan, cukup di pasar enek wong dodol arit. Di pasar enek wong dodol patuk, di pasar ana wong dodol graji, di pasar ana dodol pacul lan sak penunggalane, gak perlu kemana-mana. Lah sementara gabahe dijolno, digawe didol, diselo duit gawe tuku pacul, digawe tuku graji. Aku digawe tuku pacul, gawe tuku arit lan sak penunggalane. Sing tukang tani, tukang gawe omah, gawe kursi nggih ngoten, butuh mangan. Maka alat-alat sing tukang gawe kursi gawe apa didol di pasar. Dijolno duit gawe tuku gawe tuku beras. Sing tukang gawe kain yang ngono. Krana butuhe niku panganan, ya kaine didol ditukokno beras. Lah ini butuh pemerintah yang mengatur agar supaya tercukupi kebutuhan masing-masing. Ini disebut dengan siasah. Dari 4 pokok niku yang terbaik adalah siasah, pengaturan, mengatur. Lah wilayah di dalam pengaturan itu nanti ada tugas masing-masing. Enek sing bertugas urusan dunia dan akhirat, yaiku nubuah para nabi. Enek sing bertugas di dalam masalah interaktif sosial tok, dak butuh dak urusan agama, yaiku pemerintah. Pemerintah niku ndak boleh ikut campur di dalam urusan agama. Karena agama masyarakat berbeda-beda, keyakinan berbeda-beda, tidak bisa disatukan dan tidak bisa dipaksakan. Karena la ikraha fiddin, qad tabayyana ar-rusdu minal ghayy. Pemerintah harus mengakomodir keseluruhannya, tapi mencukupi hal yang interaktif biar tidak geger. Urusan pasar, pangan dan seterusnya urusan pemerintah. Ketika urusan kiai tidak boleh ngurusi urusan pasar, tidak boleh ngurusi urusan
masalah hukum interaktif geger antara satu dengan yang lain niku ben tidak terjadi dua matahari, tapi tugasnya dandani masalah batinnya orang khusus batin tok, enggak boleh di dalam urusan lahir. Maka dari situ kalau ada orang menclek di dalam aliran, pemerintah tidak bisa ikut campur mengatakan ini sesat atau tidak sesat karena bukan tugasnya. Ini urusan kiai, tapi kiai tidak bisa membubarkan karena tidak punya otoriter memberi ketetapan hukum. Makanya harus kerjasama antara ulama dengan umaro. Makanya kalau ada aliran sesat dan bagaimanapun panjenengan boten saged untuk membubarkan dan membuyarkan, kecuali kalau sudah bikin resah, bikin geger. Nah di situ tangan pemerintah datang bukan karena sesat dan tidaknya, tapi karena bikin resah. Niki diantara nih. Terus yang terakhir ada yang bertugas dandani batine wong umum. Wis. Ini kebutuhan pokok. Kedua, tadi sudah kita ketahui di dalam tujuan pokok perlu penyupli. Tani butuh pandi. Engko wis dadi gabah wis ana pandi niku butuh ompreng, butuh manci. Tempat butuh piring lan sak penunggalane niku nggih butuh pabrik, butuh orang yang bikin manci niku ya jumlahe pandi. Wis niki yang kedua muhayyi yang menyupli, tukang gawe panci, tukang gawe nopo. Kemudian yang ketiga mutamimah. Jane wis cukup umpama ora enek mutamimah wis pokoke omah sandang pangan senajan to ora enek kursine, ora enek karpete, ora dicet, ora apa pun cukup. Tapi kurang lengkap. Mulane perlu enek HP. Perlu enek TV. Perlu enek napa niku namine dicet barang ngoten iki wis macam-macam jaga gambar-gambar ngeten iki namung mutamimah. Penyempurna. Gawe nek ngeten iki ora apa-apa, urip pangkahan. Cuma gak marem. Niki mutamimah. Nah, dari tugas bermacam-macam niki kalau kita bertujuan untuk mengatur di dalam urusan dunia supaya dunia ini berjalan dan orang bisa melaksanakan ibadah, ini kita adalah tujuannya untuk ibadah nang Gusti Allah. Niki cukup kabeh. Makanya dari sini karena Allah Ta'ala membuat tugas bermacam-macam, karena kondisi bermacam-macam, sing bagian sawah ya nang ya sawah, sing bagian pandi ya tugas pandi, sing bagian dagang ya tugas dagang, sing nang pemerintahan ya tugas nang pemerintahan, sing tugas mulang ya mulang lan sak penunggalane. Iki sing dimaksudaken awake berangkat nang Gusti Allah, berjalanlah dengan bermasing-masing profesinya tapi tujuannya satu, yaitu Allah Ta'ala. Karena kalau mulang semuanya geger, Pak. Lah jika kabeh kate mulang sapa sing diulang? Dadi murid kabeh gak ono sing mulang, guyon tok sapa sing katene mulang. Ono supir tok gawe nek penumpang ngantuk ora oleh dhuwit. Penumpang tok ora enek supire ngereng terus. Ono sing dadi dokter butuhno wong-wong lara. Nah dokter gak enek pasien kate nyuntiki sapa? Pasien gak enek dokter yo bingung. Nah, niki kita ndak usah memaksakan orang lain sama dengan kita. Maka dari situ semuanya niki kenging didamel teko nang Gusti Allah sesuai dengan kesibukan masing-masing, sesuai dengan tugas masing-masing. Wa yang bagi likulli ahadin ayyamala bi muqtada mailihi al madhkurat illam takun tahta tarbiyati syekh
lek tiyang niku pun gadah wiridan gadah amalia gadah tugas ngoten niku mangke kondisine enek sing iso ibadah kuat karo poso ana nek poso ra kuat tapi iso salat enek sing kaya dagang karo wiridan nunggu pelanggan konsumen iso wiridan yaiku gunakno wiridan niku mawon poso niku mawon terus sing jujur iki yo sing wiridane poso ana sing wiridane salat ana sing wiridane mulang ana sing wiridane zikir ana sing wiridane ana sing tukang sedekah lan sak penunggalane iki berjalanlah sesuai dengan relnya. Bagi murid niku siapa? Murid niku sangka iradah ifradul haq bitolab wal i'rad amma siwah niku diarani iradah. Berarti murid orang yang mengfokuskan tujuan hanya untuk Allah ta'til sedangkan lainnya sebagai sarana sebagai mazro'ah tanah ladang bukan tujuan. Lah wal irad amma siwa tidak ada kepentingan-kepentingan lain. Walaupun gawe tunggang ngambal ban, walaupun gawe tukang kaya apa tujuanku ku nulung nang Gusti Allah ben wong sing butuhno aku iso membantu. Di sini lakukan sesuai dengan tujuannya. Lah wala bayam bagi likulli muridin ayak malah muqtada waridihi bisyartil taqaddim kalau dia tidak di dalam genggaman tidak dalam pengaturan guru maka lakukan sesuai warid yang ada sempati panjenengan ibadah salat ya salat sempati poso ya poso lek panjenengan duwe ilmu ngalim ya mulango lek ora iso ya belajar lek ora iso belajar ya rungokno lek ora iso ngrungokno seneng ngono wae aja sampe dadi wong sing ora belajar ora mulang ora belajar ora seneng dadi provokasi. Di sini wajib melakukan sesuai dengan kondisinya masing-masing. Jangan sekali-kali ingin pindah melakukan sesuai dengan kondisinya orang lain atau menuntut orang lain melakukan seperti dirinya. Enggak bisa. Penggawean iso ditirokno, nasib sing ora iso. Ana wong bakul-baku sobuke panjenengan ngatur njajal aku tak bakul mbahku kae sugih iso nirokno bakul-baku ni tapi nasib yang enggak sama. Enek uang dagang di pasar ada ageng yo cukup berlimpah luah iso aku tak melok dagang yo ora iso ora bakat kok. Ora bakat iki masih barangnya api-api didep yo panggalane sing ora sing ngenyang yo mbok ngoten niku lho bener. Niku bakati piyambak-piyambak. Makanya jangan menuntut orang lain sami kali panjenengan. Panjenengan jangan melakukan tuntutan orang lain, tapi berjalanlah sesuai dengan relnya. Tapi tetap satu tujuan. Gini wow, apapun makanannya tetap teh botol minum, minumannya ngoten. Apapun penggawean kita yang penting satu tujuannya ini untuk ibadah dateng ngarsa dalem Allah. Mulane ulama mutasawwifin woro arifin tiang-tiang sing paham dalan menuju dateng Gusti Allah telah konsensus telah bersepakat telah memutuskan bahwa orang yang ingin tekonang pangeran sesuai dengan jalurnya tidak lepas dari 1 dan 6. Pasti, nggak bisa tidak. 1 ono kalane alim. Lelek wong alim niki ora usah kakean salat, kakean wiridan,
Tapi istigholi dengan menyusun beberapa kitab, memberi penjelasan terhadap umat, menyampaikan risalah kepada umat. Lah engko lek terus sing ngalim ora gelem ngaji, ora gelem mulang, wiridan ae. Lah ya kok ilmu enggak berkembang. Nah niku sing bagus istigholi nggih niku mulang. Maca Quran apa mulang terus mari ngoten mentakrir hukum-hukum kecuali sing urusan fardu dan rawatib jangan ditinggalkan. Nomor loro bagian muta'alim sing pelajar. Sing pelajar niku sing apik tugase ya belajar niku mawon. Tugasmu belajar konsentrasilah ke sana, ora usah kowe kepingin ngalim, ya aja diganggu nyambut gawe lan sak penunggalane belajar konsentrasi. Niku tujuannya untuk nulung agamane pangeran, niki tetep satu tujuan. Nomor 3 ana kalane abid isane ibadah. Lho wau Rasul ngalim luwih utama daripada ibadah. Heeh, niku sing diwenehi karo pangeran. Lah lek wong sing wis tuwek ngapalno wis ora konek. Yes isane ibadah ya ibadah wae poso. Maca Quran, salat. Lah nek panjenengan wis tuwek sik ngapalno Jaa Zaitun. Waduh, ora mari-mari. Ora paham kanthi iso maca kitab karo maca tafsir yo ora iso wis tuwek. Wis gak konek ya wis niku mawon. Lu jare apik kono ya tapi Gusti Allah ngekeki menungso wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din. Niku ada yang di atas, ada yang di bawah. Ada yang di bawah, ngoten. Lah, mengko sing nomor 4 enek kalane wali. Dia ahli politik, ahli siasah, ngatur menungso pinter. Dia ndelala menungso niku lek diatur manut. Ya, kaya ngeten iki wis ngaturoi menungso. Dadi penguasa, gaekno dalan menungso arep nang masjid, gawekno dalan menungso tempat yang aman ibadah, ora terganggu dan lain sebagainya. Wis niku mawon ngatur niku pemerintah. Niku nggih satu tujuane nggih niku nang Gusti Allah. Lah panjenengan melok ngatur ya malah diseneni karo wong, muring-muring. Tapi nek pemerintah sing ngatur kan yo gelem gak gelem dikurung, wis mesti gelem. Nah, kaya diatur di napa namine batesi dikongkon memenuhi minyak goreng ora kenek. Panggah diapek kiai, panggah Indo wae. Wis gak oleh impor baik bahannya atau minyaknya. Gak oleh impor kabeh. Biyen gak oleh ekspor. Gak oleh ekspor. Ben penuh di Indonesia. Lah wis kapok kabeh ngoten. Sing akhire wis kadung semayanan kuwi. Hitungan karo luar negeri ya bingung kabeh lho nek. Iku sing pemerintah saged kaya ngoten niku. Enggak boleh ekspor minyak goreng lan sak penunggalane. Bahan juga enggak boleh. Mumet kabeh ngoten. Mulai sok Kamis. Nek diatur ora kene ya wah di kayak ultimatum kau lepras mumet dhewe gitu. Pedagang. Lho niki lho. Niki pemerintah sing saged. Nomor 5. Nomor 5 mukhtarif. Kongkon ibadah ya ora kuat. Wiridan ora kuat. Mulang apa maneh. Ngapalno wis ora konek blas. Tapi ndelalah lek dheke niku bisnis, lek dagang gampang. Ya wis iku kowe terusno ae dagang, ora usah terpengaruh. Aku tak nyampaku wiritan ae. Aku tak poso ae. Aku tak melok mondok ora usah. Nah, ini iki terusno ae nyambut gawe. Lah, tujuane apa? Hasil nyambut gawe bukan untuk pribadi, tapi untuk kepentingan agama. Sing bangun masjid aja kiai ini kongkon mulang ya kongkon bangun kongkon golek dana. Kiai niku lek wis kongkon tukang ngaji kon golek dana macet. Ora iso ora bakat.
lek sing kaya ngoten iki kok golek dane bet-bet ngaji ya ora iso. Nah niki berangkatlah sesuai dengan jobnya. Sing ana nomor 6 iku mustaghrib. Orang yang tenggelam dalam nurnya Allah, tenggelam di dalam tauhidnya Allah, gur komunikasine karo Gusti Allah tok. Wis ora eling karo menungso. Niki aja dilokno, ya aja dikongkon mulang, ya aja dikongkon nyambut gawe, wis bagian donga ae ben. Berjalanlah. Lalu dipun terusaken kalih seato ilah. Tugas macem-macem kaya ngene iki. Nyambut gawe ana sing mulang, ana sing belajar, ana sing ibadah, ana sing dadi penguasa bisnis, ana sing tukang sing bisnis niku ana sing dadi tukang, ana sing dadi tukang pandi, ana sing dadi petani. Semuanya niku ora enek apa-apane. Hanya suwarun gambar tok. Ora iso tembus nang akhirat. Kowe salat ora iso tembus nang akhirat. Kowe dadi pemerintah ora iso tembus nang akhirat. Kowe dadi mulang ya ora iso tembus nang akhirat kecuali kalau memang ada sirrul ikhlas ana jiwane niku tujuane krana penger. Lho. Walaupun mulang gitu terus lek mulang terus maro ganjarane akeh ora. Mulang ya iso dadi neraka. Karena penjual agama tidak untuk ilahi kalimatillah tapi kanggo ngumpul ke dunya lan sak penunggalane. Ka oleh dosa niki. Dosa. Karena apa? Lek wong sing kaya gini kalau di situ mulang urusan agama kok motifnya niku adalah dunya maka kena pasal dalam ayat Man kana yuridu hayatad dunya wa zinataha nuwafi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Kabeh niku manglek pancen tujuane hanya sekedar mencari kehidupan di dunia, perhiasan di dunia tak penuhi karo Gusti Allah. Amale tak penuhi Gusti Allah. Wang fi'alai khusun dan tidak pernah aku jadikan rugi. Tapi ulaika laisa lahum fil akhirati illan nar wa habita ma sana'u wa batilum ma kanu ya'malun. Tapi ulaika laisa lahum fil akhirati illan nar. Besok di akhirat tinggal neraka tok. Wa habita ma sana'u perbuatannya semuanya zung. Wabatilu makan yak malun amal yai batal. Wis. Saged paham. Di mari kula lan panjenengan digoyah dikongkon kerja sesuai dengan tugasi. Berjalan sesuai dengan relnya. Terus cintai kabeh ora enek apa-apane, ora iso teko nang akhirat, mbuh mulang, mbuh ngaji, mbuh nyambut gawe ora iso kecuali disertai dengan keikhlasan. Jeniku dilakoni untuk tujuan nang Gusti Allah. Baru niku sing dipandang sang Gusti Allah. Makanya diaturaken innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Sing didelok duduk mulangmu, duduk nyambut gawemu, duduk ibadahmu, duduk dadi penguasamu, duduk dadi tenggelammu, tapi sing didelok sirine hatimu. Mulane kullun nas halka ilal alimun, kabeh menungso akan hancur kejaba sing alim, wal alimun halka ilal amilun, wong sing alim pun hancur lek ora gelem ngamalne sesuai dengan job-jobe, wal amiluna halka illal mukhlisun, sing sudah mengamal sesuai dengan jobe, orang ngentit, orang ngapusi, orang apa niku ora mbawur nang wong niki mawon sik membahayakan illal lisun kejaba wal mukhlisuna fi khatarin azim sing mukhlis sing ikhlas sing muga-muga. Wis kaya ngeten iki panjenengan ra usah ulap nyawang wong. Ayo kok ngono wis tugase, ngoten mawon. Lah kok wis tugase wis ngono ae wis tugase. Lah iku terus mulya gae dudu iku sing mulya gae tetrat jiwa. Jiwane penak ta punan. Pun
Saking niki lek enek sing ditekokno. Niki terakhir niki. Nggih. Artinya akad terakhir. Insyaallah untuk apa itu namanya hari raya kita menunggu pemerintah apakah Isnin apa Selasa. Apa Isnin apa Selasa. Ya kaya Isnin tapi rupane niki nggih tasik tarik ulur antara kesepakatan Indonesia, Malaysia dan Brunei yang menetapkan 3 derajat terus dengan napa niku 6 pinten niku darsene. Nah, sedangkan sing niki 4 derajat tapi burung sampai 6. Makanya itu akan perselisihan pendapat mungkin. Tapi muga-muga bisa diselesaikan tanpa ekses sehingga rukun kabeh. Iku saged bersama iso dadi Isnin kabeh. Kajian iku enak insyaallah. Tapi ya kita delok dhisik. Nggih. Nek wonten sing tangketaken Mpun. Nggih, ngoten. Monggo kita tutup dengan bacaan wal asri setunggal Al-Fatihah.